Piye? Kaya apa jenenge Tatin ki kulite wis kaya kuwi lho bel becak ngono kuwi ngono Kok bel becake ngopo? Ting klinting wonten punan. Lah wong isih singset padhet kaya ngono kok. Mbak wong iki didelok sing tuwa sing endi sing enom sing endi? Modar ora aku. Ora mung waton ngomong. Loh, berarti kamu belum siap untuk menjadi seniman sejati. Ora lho, realitane saiki sing tuwa sing endi? Belum siap menjadi seniman sejati. Sing ngomong sapa? Rungokno sik kupingmu. Jian. Alah. Kuping kok nang kene iki ya kuping endi? Rungokno sik. Nah, nek ngene bener. Seniman itu siap dipuja, siap disanjung, ning kudu siap dikritik. Iya, lah aku kritikan monggo ning aja. Lho nek masalah awakmu kaya Bagor Brand sing kaya ditap-tawon ndas, sing kaya nangka blonyoh, ya kowe koreksi diri. Oh iya, ternyata bener kata audien. Aku kudu langsing, aku kudu sehat. Sing ngomong sapa? Penonton. Saiki disebutke Sa Indonesia. Iya ngomong Tatin ayu apa kaya Bagor? Lha ambeku ya bengor nyebutke wong sa Indonesia.